Semar mulya lagi. Turangga Semar Mulya memayu Enak oe. ayu ning bawana sepira gedene sengsara yen tinapa mung dadi coba Mas Suciono. aye we Nangis sajroning atiku. Nalika siranta ninggalku.
suwun. Kene lho, kok nyedak kene, kok wedi karo aku lho. Oh. Ayo. Semar Mulya lagi. Bapak Luki yang di warung, di parung. Ayo. Asoy. Aduh. Wasik. Monggo Pak Luki laras sugeng sonten. Hek, hek, hek. Masuk lagi. Ora rasa. Balanda. Aja. Sapupuh trinsikan. Oke, siap. Gantian liyane. Aja semelang wong kakus tresnaku iki kira bisa layu ora suwi aku bali bisa sumanding ana ing sisihmu Semar Mulya lagi.
Mas Wakit lho. Mumpung anu Mas. Wis ngadeg. gawane wong liya, GWL. Oke, baik. Barang sampun papagian nyatane jelulur batine nganti wong para pisahan batine jare tambah tresnane Semar Mulya lho. Iya. Ser ser oh Oi na oi. Iya iya iya. Masuk Mas. Wong ayu sing tak tresnani Rino wengi rawangi wong tak ipipi aku ora bisa lali wong sliramu mabujan ati senadyan sapisan ketemu sampai barang sampai bang jangan tak ini asoy sok kapan balimu masuk Mas sliramu sing tak tresno bojone wong liya aku wis kebacut tresno nanging ayo bosku matur suwun gawe lara matur suwun Mas Karyo neng apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa atiku karuntu-runtu Duh Gusti kula nyuwun ngapura Matur suwun Mas Wakit medine joget. matur suwun Mbak Nanda. Sare kok yo akeh man. Yo ha Asik.
penting joget muga. Iya, siap. Heh, heh. Gus Ketio. Ora apa. Monggo beksa Pak Di. Ora apa. Aku iki gede tresno. Hati
ninggal Tinggal katresnan. katresnan. Saya Lek. Mas Kepi ayo nek wani. Saben dino lho. Ayo. Mangkon yo nyanyi. Gak wani deh. Ninggal katresnan. Abang berdua sedang makan di restoran. Kami berdua Bos Sinten nih, mau Mas? mengajak Bos Sinten? gembira. Daripada mencuri mencopet, lebih baik menyokek saja. Iya. Ayo yo. Nah, pas niku wis. Yeah. Ayo. Lagune nopo? Adem. Lagune nopo? Adem Ini adem. lho penake. Aduh. Bos sinten iki Bapak ini? Bos sinten? Ayo, Bos yo. Rupo. Bas kerupuk. Bahasa kerupuk. Kerupuk, kerupuk. Iki yo. Nah. Asik yo. Pak bosku. Nalika sliramu ninggal aku. Ya Allah. Apa sliramu ra krasa? Aku kudu sambat karo sapa? September Agustus tak suwon dolan wengi. Muga-muga Gusti ijabahi. Saka pananggonmu bali tak kaiti. Bisa kumpul kaya tuing gundi. Aku cuma nang kae kok. Bos kerupuk, matur nuwun. Bas kerupuk, ayo berdiri. Ayo, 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 ayo. Ini lagi. Taun nono mindo nono. Ing pucuk ing tresno. Kalung nangka bebasane. Mung katon katon sliramu. Ojo lali bawelingku. Uga manang Mas janji-janjimu. Aku kang setya satu. Konteni nganti Ayo bas kerupuk. Bos tahu matur thank you bosku. Ayo yo. Iya, belum keluar kan? Bos kerupuk.
jawab.